Yo, hiyo, hiyo, rontongan kunir kedua, iya, Yo yo yo. Hey. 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 Bapak Jai. Hey. Oh iya. Yo yo yo. Yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa. Seni reog saking Ponorogo. Sugeng dalu. Sugeng pepanggihan malih sasarengan keluarga besar seni tradisi Jawa Wetan. Gebiar reog setia kawan saking dusun Kalipepe
Bapak Jai. Oh yeah. Ing dalem menika makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan BMW 27 Audio Sound System saking Jatirejo kagunganipun Bapak Sopirin. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Harvis Production Video Shooting saking Kondir Karangsopo kagunganipun Mas Hartono. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan YouTuber nggih wonten LAB Production saking Lumajang Bapak Sofian saking Kaliwungu. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe sesarengan ada akad budaya saking Lumajang nggih para rawuh. Lalu menika pagelaran seni setia kawan dipun undang utawi dipun tanggap nggih Bopo Radika utawi Bapak Salam, Ibu Radika utawi Ibu Salam sekeluarga saking Dusun Dradrangan Kondir Kidul Lumajang. Nggih para rawuh, panjenengan kula berpirsani tos pundi gebyare reok setia kawan nggih. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani. Sumangga Bapak. Bapak Jai.